Pak. Suwun Pak aja Coba kaya apa iki ganti rasa. Upamane Mbak Triastuti, wo yen kon elae lho. Wah, geger gember. Ayo, coba kaya apa iki. Mbak Tri, jan Mbak Tri Lucana coba kaya apa. Kayak waskina lho kae. Jan piyayi kok ora iso sepuh, Barok. Awet enom ae kaya ngono. Trianto. Sampeyan iki sak barak aku wis kaya ngene tuweke sampeyan sing awet enom ngumun lho. Lah, kula cara makan kok. Pak niki enggak berdiri toh. Berdiri ora. Piye ora berdiri. Modele sinden saiki arep ngadeg wedi dhisik. Iya. Trianto berdiri. Iya. Trisana. Coba kaya apa. Mbak Tuti sehat nggih, Mbak? Alhamdulillah sehat Pak. Iya. Madangkaran yen jenengan izin. Wah, suasanane malih ketok lek tintrim ngoten. Ayo. Mboten winget ta Pak ya. Sansaya wingit. Wingit sing wingit lak jenengan ora. Lah kan aurane wingit. Ayo, aura kasih. Sesepuh. Hah? Sesepuh. Leluhur. Ayo. Ayo iki. Lah jenenge Lailo lek ra sampean iki wis ora masuk aku, Mbak. Ayo sampean. Ndudahi mutiara kependhem dibukake ning kene. Ayo. Ayo. Mboten dipendhem jare Dian dipendhem Dian. Sing dipendhem dudu anune lagune, awak anu maksudnya kualik. Pak Lagune sing tak anggap mutiara kependhem lho. Kula nanti pulang lho nek disio-sio. Mulya. Aku iki tak critani, ning Bekasi aja nesu lho ya. Aku mbiyen duwe pacar to. Lah tak putus. Ngamuk. Kalau diputus saya akan terjun di Bengawan Solo. Monggo ngono. Ya wong terjun tenan ya terjuno. Ya ora terjun ya sini. Wong wedoke gur ngretak sini kurang. Nggih mboten nek kula mulih ya mulih tenan apa ya. Ya mulih ya engko ngenteni bise lah. Saya dijemput nanti. Sapa sing gelem jemput awakmu? Doren. Iya. Nggih, niku paling pantek paling suwe tumut Madangkara. Wis temenanan. Kula nate dijak teng omahe. Aku makake oleh-oleh apa keh, Dik? Anu, kelinci. Kelinci, ayo. Kelinci sama manuk. Manuk ya. Manuk kenari kecil ngoten lho. Heeh, mati kabeh kelincine ya mati, kenarine ya mati. Lah aku anggere nyawang kenari wajahe kaya awakmu. Akhire tak giercek. Ngono. Niku ngono lho Pak ya. Kenarine cilik cantik lho. Niku kan warnane kuning berseri. Iya bener ning tak sawange mesti sing muncul mesti wajahmu ngono lho ngono aku ora. Walah berarti jenengan nggih terbayang-bayang kalih kula. Heeh, terbayang-bayang. Ayo ancen ya kaya ngono kuwi lho. Iya. Nadia Arina lah. Ayo ngono kuwi. Ya Mbak Tuti elai lho diaturake katur dumateng sedaya para lenggah. Mangga.
nyinden kok batesi nganti umur piro, Dik? Enggak terbatas, Pak. Enggak terbatas ya? Enggak terbatas. Pokoke isih iso nyuwara ngono terus. Iso nyuwara terus tesik napa nggih? Tesik sehat ngoten kula tetep berangkat. Tetep berangkat. Makanya gelar barang kula tesik daftar. Pertanyaane, gelar gelem apa ora disindeni kowe? Lah kula nusul dhewe to, Pak Yoyo. Oh iya, siap. Ya semoga-moga tetep sehat, awet ayu. Amin. Ayo ngono kuwi. Wah, Jan. Ugi kula aturaken ingkang kepareng monitor streaming, sok-sok niku streamingnya ora disapa ngoten. Wah, dalange sombong niki kula sapa niki. Nah, malah kabeh iki wah barengane akeh Pak ya. Nggih. Temriki Sigit Channel 460 penonton. Ki Anom Dijo Kangko 11 1.100.000. Mas Bayu Haji 1.100.000. Kunta di channel 1.400.000. Yes. Ayo, luar biasa iki. Dayane Mas Yosi karo Yosep ayo. Karo Jo Lembung ayo. Mbak Lucy, wah Mbak Lucy kan Mbak. Lucy niku yen kula golek teng Bau Sastra niku artine kucing, kucing, cacing kok kucing. Nggih. Mila enten kata-kata Giri Lucy Jamotan kena kinira. Niku tegese nadyan mung sak cacing ning nyatane iso tekan pucuk gunung. Nah, alhamdulillah. Nggih niku. Nah dadine iso Brahman niku piye to? Anu, napa niku jenenge keblodosan kompor gas. Wah. Riyen kula nggih luwangsing no. Jenengan? Kaya Birgita. Ya ngerti nalika jenengan ndereke mbayatno mbiyen sik dadi penyanyi. Ngangge rok dawa ngono kae. Wah, jan luar biasa ngono iki. Ayo. Sampeyan ora kangen macak ngono kae, Mbak? Lah harus dikira wong gendeng. Jumeneng, Mbak, jumeneng. Nggih. Niki anu ditagih panitia. Napa niku jenenge? Niku lho, pau nyuwun wedang kuning. Nggih. Dereng dituruti. Oh, nggih. Nggih. Nduk ra iso nabuhi kuwi cacah saiki.
Lupa. Nggih, podang kuning saged niki nggih wonten sing ngersakaken kembang rawe. Oh, kembang rawe. Monggo, nggih. Sing diaturke sing pundi? Kembang rawe malah 2 surat niki. Oh, ngaten. Nek badhe niku riyen napa? Podang kuning monggo. Nggih, mboten napa-napa. Manut mawon kula. Nggih. Sik eling ora kembang. Ora nyapa metle ora. Mbak Lucy sik yo podang kuning coba kaya apa. Mboten napa-napa mengke nggih. Apa iso dimetre ya? Ing pediku ora iso mandeg nek. Aku ki lek nyanyine kene wedi lho, goro-goro ya asine. Gara-gara napa? Lah nggih, lek pas goro-goro ngeten iki kan musiknya penak. Nggih. Lali. Ngene kancane akeh, Mbak. Malah ora iso mandeg lek nyanyi. Sindane pirang-pirang nggih egolan saya bliru akeh. Mergo pancen ya terpecah fokusnya. Ayo. Hastu. Nggih. Nggih. Niki Mbah Wo tasik. Mbah Wo tasik. Oh pun kondur wau niku sakjane Pak Dewan Mbah Wo badhe jumeneng tapi nggih krana wektale mboten nutut nyuwun pangapunten. Saged diganti taun ngajeng nggih Mas Ayo nggih. Amin, ngapunten sangat. Wong Pak Lurah niku kersa nembang mawon kula nembe ngertos niki wau kok. Lha biasane mboten nate kersa. Mboten. Masyaallah nggih. Layak rada ndredeg niku. Nggih. Langsung mawon nggih. Niku napa podang kuning terus mengke dituruti napa wau Bang Rawe. Adik-adik nggih napa tilas dimetle. Gak iso. Rasa wis adik-adik. Aja dikeki ndek-ndekan sik aku ya tak berusaha banyelopo sik. Oh nggih nggih. Oh alah ya. Dimetle ora nggih. Wis rang. Enak wong usaha ora entuk. Nggih. Tanpa bawa? Nggih, tanpa bawa langsung niki ditayub kerumian terus bareng wonten senterewe. Tayub senterewe. Wah iki jas. Spesial kanca panitia Bapak juru parkir wau sing Nggih. Monggo, buka celuk, Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasan karo yoran anggol sing tak sayang mabang ngombe mitrangyan kok ngiteri ora ana esuk awan nganti wangi lemas eman yen ngrati kaliyan tanah jagang kleyang tak sapangan sokan ngapang kancangan tarik bisa kakak teman sarmi kocak dheweke
Kegancangan tak rendik saka kadoman sarawi ngoceh dheweke golek penco paneman yen nganti liyotan nyayang alah lali masih leyang-leyang tak sawang mencok neng ngepang kegancangan tak rendik saka kadoman sarwi ngoceh dheweke golek penco kalau kae tak suwun banget wasik ora kuning agame pikir leret ireng tak sawang tambah mati ibu bunga aku nyaki seliran putruk ora bakal atiku ganti pangalian yen si kodang aku tut ati pranan kok kaya anu banci ning ludruk ta aku nek mundangi iki lho Tanda. kok tandak ludruk lho lali kok endi mau teko ngendi ora aman cek to ora aman hop cek ora aman atiku tansaya tentrem tantranan dan kulo Mpun nggih. Mpun. Sampun bar. Sampun bar. Sampun bar. Sampun Gila kae tak suwun Halo. Kodang kuning agawe pikir komeng kok balik ini neh sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen aku gandeng irane ora bakal atiku kagepan liyan kok balik nenek jadi kodang aku tut ati kapratan kegancangan tarindi saka kadoman sarawi ngoceh dheweke golek pencokan wela kae tak suwun aja Padang kuning agawe pikir komeng barat ireng tak sawang tambah manis ibu yang aku ngandeng rane berkita di Semarai Elo ya. tak suwun baju ngece padang kuning agawe pikirku komer selarat ireng tak sabar tambah manis ibu bunga yen
wis mendem mabuk. Anu iki tenan lho iki Pak Dalang kon ngambung sing kon bojone. Apa to? Lho iya gara-gara Pak Yoyo iki provokatore. Kok iso? Lho kuwi lagune kula malah ora barbar ngono kok. Lho, penontonnya kabeh mirsane jenengan seneng atine nggih to, Pak? Lho, kaya ngono kuwi. Mongko nyenengne wong termasuk ibadah, ngono kuwi. Ngoten nggih. Elo ya. Tak suwon Mbak aja ngene. Bariki terus Mbak Lucy mending gawe story. Kesel cah, tak balesi. Salahmu dhewe ya ngono. Ah iya. Loh, Mbak, sampean mending jarang olahraga to? Anu, yo kula aerobik no, asane piye? Wah, aerobik ki sing piye? Duh nika. Kuwi ning kafe lek ngono kuwi. Ya yo mboten no, kendangak musike. Aerobik piye aerobik ki? Mu aerobik. Oke. Ya bocah-bocah ki nge-gym aku ngerti. Aerobik ki piye to, Mbak? Aku ora ngerti tenan aerobik. Aja ngono kuwi to, aku sore mau wis mendem lho. Mabuk. Kuwi mau koyo muka. Aku sampe ngene, piye carane lek ku ngilangi ambu iki mau aku. Aku melu kur to, tak ge nyanyi malih. mau lagune Mbak anu sapa? Mau lagu Kembang Rawe ngono. Kembang Rawe piye piye? Caritane wong senang tunggal sak balik karo ambekan aku. Ambune kelar ndiyeng sore mau jen. Apa to jane? Wis. Hah? Nanu. Oh, alah nggih. Lek ngoten niku nggih kula kathah yudan niku ngeri nggih. Biasane sing nyemprot nganti aku dhewe. Kene sik arep mangkat cos ngono kuwi. Iya, nggih. Kesel Mbak Lucy? Dereng. Oh, dereng. Lah ampun mengke jame telas lho. Lakone mboten tutup mengke. Ah iya. Kinten adik-adik Kembang Rawe. Lho kuwi lho, sing jenenge senior memberi kesempatan yang junior ya ngono kuwi. Nggih. Janjane mbok nganti jam 4. Panjenengane kuat ngono kuwi. Nggih, ngono kuwi pancen saka sektine wong kok ayo kaya apa. Nah, nggih dibuka, didekek meneh. Ayo. Ayo nggih. Luar biasa. Ngunjuk riyen, Pak, ngunjuk. Wah, penting air putih niku penting. Nggih, nggih. Rasane lek dalange rada usil aku ngombe sok wah ngono lho. Mboten usil pripun kok nggih. Lah dalah. Nah, cantik lho. Lak. Ya, Kembang Rawe coba. Mir, ayo Mir. Mira, muridé Mbak Nur Dayani. Iki jos nggih. Nggih, ya, ngecah telu sing lagu sing hit-hit saiki. Ayo nggih. Sudah protes aku. Pak aja kuno-kuno, Pak. Iki, Pak. Ayo. Panjongko, Pak. Ayo. Halo, pripun kabare? Saya, Pak. Saya nggih. Aduh. Iki kuliahnya sik lancar. Alhamdulillah tasik. Semester piro? Niki nembe semester setunggal no, Pak. Oh, semester. Semeter. S2 nggih? Nggih, Pak. Jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah. Wah, keluar. Daerah mana? Jawa no, Pak. Oh, Jawa. Oh iya, syukur. Sumelangku lengko terus. Daerah Grogol ayo kowe. Saniki Kembang Rawe nggih? Nggih. Niki diulangne mboten kali Mbak Nur? Napa? Kembang Rawe. Kembang Rawe sinau piyambak, Pak. Hah? Ugur bangsa kembang-kembangan no. Lek sing teng Mbak Nur College diajarin apa? Anu Mbak Nur Adayani. Diajari makna kehidupan. Ah nggih. Oh nika kehidupan yo ora cetha lho, Mbak. Tangga kula nika. Ah nggih. Niku mboten cetha lah mentah kula diturunke teng murid nek mboten cetha pripun ngoten niku. Mboten sebagai murid harus bisa menyaring. Oh, begitu. Nggih. Saring sik nggih. Nggih, leres. Sing apik dienggo, sing ala ya disingkirke sik. Suatu saat sing ala, mbuh zamane kapan iso dadi apik. Oh. Baik dan buruk itu tergantung waktunya. Nggih. Ketoke ngendikane Mbak Nur College ngono kuwi. Jenengan nggih ngoten, Pak, berarti. Napa? Jenengan riyen nate ala mboten? Kula ala terus sepriki ya, Mbak. Minjing bibar keng Mekah anu, Pak. Sai-sai sedaya. Wah, nggih. Amin. Subhanallah. Monggo Kembang Rawe dipun aturaken dening Mbak Mira Kirana. Oke, yuk.
monggo Sugeng Laras untuk Bahwa Sahid mantan Kasmo Polorjo Kerajaan Kirana mbiyen cilikane iki sak ungkus sikan melu aku. Ha iya. Ning Nganjuk ngono kuwi lho. Ah mbiyen ning Nganjuk iki sesasi iso ping 3, Tru. Iya, Terus saiki, mbuh.
Ya mugi-mugi bibar niki jope teng Nganjuk kathah. Amin. Yo golekno to Mbak tulungane wis wong kono. Yo iki sing ala sekarang men para nom-noman ya rena penggalihe. Ana Panjangka, ana Denok, ana Cinta Mulia. Wah, Apa men to? di WA karo Dian. Ayo berdiri trio. Ayo. WBD. Ayo. Inong Dian kita. Coba wah ya jas. Terus ngeten iki Pak, dinalek preso menawi penataan panggung teng ngarepe sinden mesti rapi-rapi. Wingi iki nang Setupa iki mah mburine sinden aku roh dhewe. Jan kaya TPS lho tempat pembuangan sampah. Apa lagune Bir? Denok, Pak. Denok. Yo denok gandilan ning ati. Iku lawas niku, Pak. Niki sing baru berbeda. Baru oh ya. Iya. Coba kaya apa pengen ngerti Denok. Ya. Monggo dipun aturaken yuk. Sayangku, sayang
Mas Gareng. Heeh. Elok, Gong. Aku lek reping 8 nurung iso nampa. Kowe wong lawas tenan. Ha iya. Nek wis berkas lah. Luar biasa. Ya. Matur nuwun Mbak Lucy. Napa badhe gubuk asmara melih? Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, kula tenggo tanggalipun. Nggih. Ya, Mbak Lucy sehat selalu. Nggih. Terima kasih Mas Yoyo, mugi sehat, panjang yuswa, terus Amin. mangke untuk bulan Mei diparingi kelancaran ibadahnya. Amin. Di sana beserta Kang Garwo. Nggih, nggih. Sembah nuwun donga pangestunipun.